Kong, ayo Kong, dale Kong. Yata laruta saking gedha sang guru kula yen tan amutusa sang Sri ing Kakang Semar Nala Garing Petruk apa dene Bagong sira dadya panjak ingkang piguna tumraping kabudayan kang luhur ingsun ingkang kinarya dadi dalang iki wis mapan ana ing Patenggan sesaji prasadam Banten wis sumadya ayo diwiwiti muga dewa tansah angijabahi kocap kacarita mangkono dalang kandha bawana kelawan para pradangga lan wira Suwarawati sampun sumadya jroning pangesti arsa nenuwun marang Gusti anggelar pangruwatan tan kinucap praptane Sang Hyang Kala wah wah wah
bumi gonjang gandeng langit kelap-kelap katon lir ginjang ing alis risang mawe gandruk ing iki ana dalang arsa gelar pangruwatan muga-muga dheweke ora weruh marang aku yen to aku iki laku dedemitan laku kadewatan mesti di dalam kondo bono iki mengko ora weruh marang aku para panjak para sinden ora weruh marang aku yen ra weruh sing tak ruwat mbuh dadine anggung angrembayung ring rawe Korotaru Om Kolo wow lah kok roh marang aku mangertenono kala senajan to ana ngendi papan ulun bakal nyumurupi marang jeneng kita sira Bathara Kala ulun dalang kondo bawana muga-muga ana ngendi papan sira bakal kamanungsan kasumurupan dening Sang Hyang Dewa Wisnu ingkang manjing ana ing sarira ulun. Jebul nyumurupi bener. Kowe arep gelar pangruwatan, iya bakal tak wiwiti dina iki yen pancen kowe mangkono. Ayo tak rungokake. Iya Kakang, panyuntengmu eling-eling murugake tindakno bakal tak wiwiti gumlaring pangruwatan. Omawi kenam astu nomo sidang Om prayoginira Sang Hyang Akasa lawan Pertiwi mijil yogyanira Sang Hyang agilang-gilang ing siti binuanganing samudra kumambang lembak-lembak ana daging dudu daging ana getih dudu getih aranmu Sang Kama Salah akirisa kilumaya kadya manik samestika ya murup angarap-arap nekakaken Prabawa ketuk lindu lan prahara lesus agung aliweran keterpater lan pantara murup ingkang kala ludra gumesang aneng triloka ngune weh kang Padmacakra ngune weh Bathara Guru awik nam astu nama sitemong nama suwaha wah Purwakane sastra kababar kanthi patidis nanging masih akeh ayo tindakno panyuntengmu maneh tak rungokake dalang kandha bono iki ayo Kakang aja nganti katalumpen
Om Dinuk aku Purwanira ring pustaka kinutuk ing Patmacakra ingkang minangka sirahmu kinutuk ing karamian yata kang dadi rambutmu kinutuk siring panelan yata kang minangka bathukmu kinutuk ing ringas wastra yata kang dadi alismu kinutuk ing surya kanta yata kang dadi netramu kinutuk siring kilatnya yata kang dadi kedhepmu kinutuk siring mani yata kang dadi kupingmu kinutuk siring mamaka yata kang dadi pipimu kinutuk siring panayan yata kang minangka pasumu kinutuk ing rindung wastra yata kang dadi untumu kinutuk ing waja sumeh yata kang dadi ilatmu kinutuk ing siring panayan yata kang minangka telakmu kinutuk ing waja sumeh yata kang minangka janggutmu kinutuk sidang panawan yata kang minangka untumu kinutuk wesi panggot yata kang dadi gulumu kinutuk wesi gulmara yata kang dadi baumu kinutuk siring candrasa yata kang minangka tanganmu kinutuk siring mani yata kang minangka balungmu kinutuk ngambil wastra yata kang minangka dadamu kinutuk sarwa sanjata yata kang dadi igamu kinutuk siring padupan yata kang minangka atimu kinutuk siring genitri yata kang dadi amrumu kinutuk ing sandiwiji yata kang dadi jantungmu kinutuk segara ampenan yata kang minangka wetengmu kinutuk siring lukita yata kang minangka ususmu kinutuk ing rancang wastra yata kang minangka ototmu kinutuk ing wajasari yata kang minangka balungmu kinutuk ing panceran racah yata kang minangka takarmu kinutuk ing boga wastra yata kang minangka wangkongmu kinutuk siring daksana yata kang dadi sikilmu kinutuk ing warastra yata kang minangka garismu kinutuk ing wajaniwal yata kang dadi sukumu kinutuk ing warastra yata kang minangka gedhemu kinutuk ing gorawastra yata kang minangka napsamu gumejot molah ambegan angateka giri-giri awakmu megawger aslit ajata gimbal anguwuh-nguwuh sira mulata mangetan saking para jawata kagegeran dening sira andeleng rupamu aranmu sikama salah awigena mastu purnama siti om namo namo suwaha ngata bagama nyaya jadapa lawasata dakaracanaha ngata bagama nyaya jadapa lawasata dakaracanaha ngata bagama nyaya jadapa lawasata dakaracanaha sangkala lumerang sangkaning lara Wisnu kena ing lara lungguh ing otot lan ing amperu kang lara mulya-mulya dening Bathara Brahma Brahma kena ing lara lungguh ing daging lan getih kang lara mulya-mulya dening Bathara Guru kena ing lara lungguh ing tutuk gurune lumumah lan saranduning awak kang lara mulya-mulya dening Sang Hyang Wenang. Sang Hyang Wenang tan kena ing lara marang Sang Hyang Wenang kumpul panunggaling rasa tunggal lan jati tunggal lan rasa jati mulya saking Kang Wasisa.
Wah! Wah! Kang, Apa? aku ngimpi didekep kandaku, Kang. Sopo didekep kandaku? Lanang apa wadon? Kira-kira wedok kira-kira. Lah iki. Ngimpi didekep kancane sing dekep wedok. Lah iki. Iki senengane trimo iki. Lah ya kuwi. Iki mau dijawil karo Bathara Kala Dule. Waduh. Bathara Kala kok ora ana? Lah mripatmu ki ning ndi? Lah wong blegere sakmono gedene kok ora weruh. Aku ki ra weruh. Lho ndi? Roh wong ngegong etok lho, Kang. Wong yo ora ana apa sapa. Loh. Bapak Dalang Kondo Bawono ayo terusno Bapak Dalang. Hong ilahing awignam astu nomo sidem yo patah yo rajah kala cakra yang siwa budi yo brahma budi satwa yo marani rumaya yo dayuda dayudaya nyasya cacaya siya rasi raja jaramaya ya loka ya kala kalah sirna ajur sira kama salah ingsun kama dadi ya ingsun sejatine yang Wisnu kang jumeneng dalang kandha buwana sejatine yang manik maya yang jagat wuku wiji wisesa kang misesa saisining jagat raya Ong ilahing Sawadana durga kala sawadana kertidara tumuruna nuring madya awor ing dewata muja aji sang ata ati amrajata aji ku amrajata wusku ya muraja jaramaya ya marani nirumaya asiraya para siya ami dosa sademya yami dara rudamya yasi yaya palasiya yasi rapa rahasya yasi yapa parasya lawakna lawakni sikutara sikutari si brenggala si brenggali si bitapa si bitapi si bintaka si bintaki si durbala si durbali si rumaya si rumayi si udaya si udayi si srimaya gedhamaya si dayudi si dayuda adayuda Adiyuda Adayudi Riyudaya Hong Namo Namo Suwaha Hong Yogyanira Sang Yang Perti Mijil Kamulan Bathari Umo Mijil saking limu-limu ing usap sariranira Mijil Sang Yang Kurusa Mijilo Bathara Kagra saking balung kamulanya anata Sang Hyang Kurusa saking daging kamulanya anata Kang Bathara Metriya saking atot kamulanya Mijil Sang Hyang Pritandala saking sungsum mulanira kinen agawe luka kusika melu ambulumeh dina-dina Sang Hyang Kagra melu alumeh dina-dina Sang Hyang Kurusa melu alumeh dina-dina Sang Hyang Metri melu alumeh Darmijala wikalpa dar ing patipatan kusika mesat mangetan ateman dadi emong yang guru mesat mangidul ateman dadi sarpa yang Kurusa mesat mangulun ateman dadi buta
yang metri mesat mangalor ateman dadi dengan kuneng sang yang pritonjolo ingkang kinen kawiluka angin daliring Bathara kang riwe arerewean dilihat arasa asin satemah dadi uyah kuneng to Bathara Uma sinasayeng jagat nata atemah popo cintraka cinandak suku sinungsang anjrit angrik awuh asrit ajata gimbal muniwe Bathari Durga nomu nama suwaha. Wah! Bumi gunjang kanjeng langit kelap-kelap katon lirik gincang ing alis Bapak Dalang kaya wis trawaca sabda pangandikane Bapak Dalang. Ayo Bapak Dalang kelar santi kukus tindakno Bapak Dalang iyo ayo tak derekake kala. Jarweng janma-janma kang kejatan jiwa prawira Ong Puryanti Yogya Yandaruk yang mendaluk sinurak para Jawata menjalakan kasekten ana banyu saka wetan kuasane Sang Hyang Iswara Putih Mili Mangulon angin lelini Bathari Sri Gurwardawardi dadi Ong Puryanti Yogya Yandaruk yang mendaluk sinurak para Jawata menjalakan kasekten ana banyu saka kidul kuasane Sang Hyang Brahma Abang Mili Mangalor angin lelini Bathari Sri Gurwardawardi dadi Ong Puryanti Yogya Yandaruk yang mandala kiri sunara para Jawata menjalakan kasekten ana banyu saka kulon kuasane Sang Hyang Mahadewa Kuning Mili Mangitan angileni Bathari Sri Gurwardawardi dadi Ong Puryanti Yogya Yandaruk yang mandala kiri sunara para Jawata menjalakan kasekten ana banyu saka lor kuasane Sang Hyang Wisnu Ireng Mili Mangidul angileni Bathari Sri Gurwardawardi dadi Aduh, ayo Bapak Dalang Ong ilahing minangkaranku Sang Gandhu Sakti yo Sang Haila Santi Guna Ila Warna Sang Hyang Ayu Palungguku Sang Toya Pangandaku Nagara Jeng dadaku Naga milet ing guluku kelap ngampar swaraku Iduku tawa ing sakalir klat barung ing cahyaku Durga durgi ngiring aku kang sundeleng padha lengleng kang dak pandang teko bengeng Oh ngrisang tabesun angidung kidung isi banyak dalang ngendi nggonira alinggih herjasa kumitir ametreng singa prajnana agupita narawangsa genderi pinatut barung ulung kenyar ing prasadya sira kaki atangiya angadeka waringin sungsang amerango ampil gading tugelen gawen sanggar pangruatan ujarala prangu ruatan
Sara Supata supataning sanak tuwa Angrwata supataning maratuwa Angrwata supataning atuwa Angrwata sagunging mala cintraka Angrwata lelara ruga raragung rara wigena gelah talutuh ilango katuta ing barat lisus katut ing lesus agung lebur ajur musna ilang-ilang saking tan ana hong nomu nama suwaha hong latak ruang maring sendang samandala mandalane wong mengari anak iki ulung kembang kudu osik bisa ngaji lungguh iki empu ana ing bale anyar tanpa galar ana tokang sumur Bandung timbane timba kepala tetali usus sing maling siwur buruk tanpa kancing garane winadu aji sumur sulur kamu diwaringin banyune ludra muncar iline mili mangetan ala elo katutuk ing banyu mili lebur ajur musna ilang-ilang saking tan ana hong latak ruang ana Joko amik kembang ama menek angutapel den keboke jejombonge anon si perawan liwat dinulu rupane ayu perawanan ngaku roro lato marso sing rerawan anontono kintal muni ting caremplang ting caremplung anggro kang kodok niyo ting kai arangkal-rangkal sedani arso nauto anauto rara ruga rara gung rara wigena tetangga yen angrungokno wong angidung banyak dalang saben dina tanpa dadar yen ana perawan tuwa dumadakan utawa jejaka tuwa dumadakan gelis krama yen ana wong garing kedadak dumadakan gelis mulya yen ana kang sumedya ala teka mundur tanpa krana sampurna ing banyak dalang kang angidung temah sampurna hong nomu nama swaha hong latak ruang maring bengawan anontana larung keli larunga si banyak dalang lurus anake den larung ing benjang jejamur dipo aku to ing Kurayana ana manuk cucuk waja anujuka kang larung keli iberna gawanan lunga awi genam astu purnama siti hong nomu nama swaha Wah! Wah! Yata laruta saking godhong sang guru kula yen tanamutusa sang Sri Om. Aduh babak dalang jebel kaya mangkono mungguh kawaskitandira bisa nyumurupi sastra kang ana sak dhuwuring mustaka nganti jejempol suku kababar kanthi patitis aku kepengin adus ana ing sendang Telungga Manik bapak dalang iya ayo kala tak derekake kala tunjung adus ing banyuning banyu mili Tlaga Manik umo kang ngedusi Durga kang nggosoi Wisnu kang entas kala
dene ling sira. Sira baliya marang jati sorangan. Asalira sira saka ora baliya marang ora. Asalira saka ing jati baliya marang jati. Ingsun sejatining wasisa kang misesa jagat sakalir. Ya. Anake ki Kurodeyan agedhe asesek dibah Bang Puspastika Maya ana maya-maya katon kang tinonton padha katon kang anonton ora katon buk magaru yak padha rusah seweng sepi palaning kala Bapak Dalang Wasito Adi Morogake rungokno Iputu Oka Wardana dina samangko wis uwal saka panandang wis ora bakal sukerta maneh dheweke wis resik gumrining besok bakal nemu kamulyan katentreman kawibawan kabahagiaan wiwit dina samangko nganti akhir dumadi rejeki lumintir kaya banyu mili bisa momong anak putu buyut ya kala aku ingkang angamini pangandikamu Jessica Dwining Tias dina samangko wis luwar saka panandang wis ora sukerta maneh muga-muga dina samangko dadi manungsa kang anggung kinemulaning bagya mulya adem ayem tentrem marem seneng bungah wit ditulung samangko nganti akhir jaman rejeki lumintir pepindhaning banyu mili panjang yuswa apa ingkang den karepake bakal kasembadan ora ana danyang nake utang ora ana bumi nake janji kabeh padha sembodo anggung tetep dadi santosaning jiwa raga. Iya Bapak Dalang aku mung ngaturke astungkara. Iya Bapa Wartana muga-muga ing kalungguhan iki dewa tansah angijabahi sak lakumu jantramu senajan toh lumaku ngalor ngidul ngetan kulon wawasan jagat tepung gelang tansah anggung kinemulaning bagya mulya rejeki lumintir pepindhaning banyu mili adoh saka bilai cedhek marang rejeki bisa momong anak putu buyut ngrasakake kamulyan rejeki apa kang den gayuh tetep disembadani dening Gusti. Iya kala aku mung tansah ngaturake astungkara. Ketut Widyasih muga panjenengane tansah anggung kinemulaning adem ayem tentrem marem bisa momong anak putu buyut ngrasakake kasantosaning jiwa rejeki tansah kumantil banyu mili senajan to jagat bebasan tepung gelang tansah
anggung tetep santosa dinebihna saka ing nggoda pangrencana sehat kuat semangat tetep kinemulaning bagya harja ya kala aku ingkang tansah ngucapake astungkara Bapa Kusnadi muga-muga panjenengane pinaringan yuswa panjang umur dawa momong anak putu buyut canggah nganti tekan sak karepe panjenengane ning tutupno nggonmu tansah ngrumat para kadang santon miyah para warga Wandawa anggula mentah babagan agama besok kuwi laku dharma rezeki banyu mili rezekine akeh sehat kuat bisa dirga yuswa dirga tegese panjang yuswa umur apa kang sinejo dadya kang cinipta dadi bebasane iya kala aku kang tansah ngaturake astungkara Bu Ami sejati nulato kelawan laku jantraning ingkang garwa pinaringan sehat seger kewarasan bisa ngomong anak putu buyut canggah wareng ngayomi marang para putra wayah rezeki banyu mili sehat adoh saka bilahi cedhek saka rezeki tansah adem ayem tentrem marem agahe bungah selawase iya kala aku mung tansah ngucapake astungkara semono uga panjenengane Ibu Siti Nur Kamimah kelawan Bapak Heri Prasetyo lan ingkang putra Siti Afifa Hima Prasetya lan Airlangga Hima Prasetya kabeh padha marem seneng ayem tentrem sukertane wis tak gawa mulih ana ing alamku besok panjenengan tansah nrimo kamulyan katentreman kawibawan kabahagiaan nyawang anak putu buyut rezeki lumintir pepindhaning banyu mili sehat kuat santosa tebih saka durhaka cedhak marang rezeki kang anggung dewa tansah angijabahi iya kala aku mung tansah ngaturake puja astungkara Bogenira sira prasini Jiwanggana Patrayana Prakasirah Prakasipa Buga Walipurna Hong Bestu Waluya Waluya temah jati jati temah Waluya Hong Bestu Waluya aku mengko adus sak rampunge adus kembang setaman ya tirta manik moyo mahadi ya tirta prawitodi dianggo adus para pripen iku mengko bakal ilang mala sukertane Driyak dasa gunem kraminasa tur dinayem ping sapta muni dewayuhung
Bistu Waluya, Waluya temah jati, jati temah nirmala. Hong Bistu Waluya, Waluya temah jati, jati temah nirmala. Hong Bistu Waluya, Waluya temah jati, jati temah nirmala. Aku dalang kondo bawana angadeg pusring jagat aningali memeluk kalangan tanggal pisan 14 murup tan kenaning pati mancur tan kena surem. Aku dalang jati wasisa ora wenang den wasisa ya aku kang wenang misisa sakalir. Ya Bapak dalang kondo bawana pangandikamu wis tak ijabahi, tak idini, tak pangestoni, tak ayomi. Sak ucapmu bakal mandi apa kang tak ungkapake, tak sebutake, tak wacanake, tak sabdakake bisa tetep jaya jaya jayanti slaminyo. Aku bali ana ing alamku, aku njaluk bantene Bapak dalang. Iya sing ana gawanan sing ora ana aja ditakokake. Boh! Tobat jebul ana dalang kondo bawana ku momani yang ngelar sawijining murwakala mangertenono ki dalang jeneng ulun iki dewaning pangan Bathari Istri ingkang tansah bakal paring pangayoman marang para kadang kawula dasih tumraping para sujanmu ing Madyapada. Matur gong panuwun ingkang tanpa pepindhan. Pukulun Bathari ingkang tansah paring warsita ingkang kadhemekatan. Muga-muga jaya-jaya jayanti Bapak dalang. Gong ebe kae ana Mbah Kakung. Mbah Kakung gawe jubah nganti klengsreh lemah. Aku ora weruh, Kang. Lho. Jabang bayi. Mripatmu sak kebo ora weruh. Endi wong ora enek apa-apa. Kuwi lah dalan gogok. Gek sungkok pangane lho apa to gogok. Ya mangan boto kok dipangan. Ya karku ben sakti mandraguna kuwi kleru. Mangan ki lumrah ngangge sego. Lah iya. Kowe aja padha crigis Duli. Ndara arsa paring pangandika Duli. Paduka menika sinten? Eyang. Loh, guyune kaya kuntilanak.
Dudu kuwi Mbah Kung. Mangertono ya, Ngger. Aku ki Mbah Rembaka Tugu Tunggul Payung. Aku sing ngemong ana ing Padukuwan desa kene. Dadi aku ki weruh kelebating manungsa sak dengah bebasan ngalor ngidul ngetan ngulon iki aku ki weruh. Kowe arepe gawe ala iki aku ya weruh. Kowe arep gawe apik apa dene kaya ngono ki mau. Aku ki weruh. Sing mbakoni danyak ingkang mapan ana ing pedanyangan Wonokitri ki ya ulun iki, Ngger. Ya. Yen kekarepanmu kaya mangkono tak ijabahi kulub dadi dalang sing bener. Sing diruwat tetepo dadi manungsa sing piguna, dadi manungsa kang anggung kepenak uripe, mulya sembarange apa kang keturutan bakal diijabahi dening Bathara. Iya. Eyang, aku mung tansah ngaturake puja astungkara. Aku adus ya, Ngger. Suwi kula aturi. Siram jamas, Eyang. Kinucap Tirta Kamandanu, Tirta Prawito Hadi, banyu suci penguripan ingkang kawijian dening Dahyang kang baureksa ing desa Wonokitri. Para warga, para santana, para Wandawa kabeh padha ngrasakake mulya. Murah sandang pangan, panjang yuswa, adoh saka bilahe bakal cedhak saka rejeki. Pamit, Ngger. Inggih. Eyang, matur gong panuwun, Eyang. Kowe sapa? Tak jenengne sapa aku iki? Gong, kancamu, Gong. Wetenge mlentis, Gong. Iya. Tak jenengi Cahya ki wonge wis minggat. Nami kula Mbah Weca. Lho, tukang ngomong, Gong. Bapak Dalang. Ana wigati apa? Kula nyuwun tamba, Bapak Dalang. Tamba apa? Kula niki sering sakit-sakitan. Kula niki sering lara-larahan. Kok asring sakit niku kula dos pundi, Bapak Dalang? Iya. Yen kowe gampang lara, blonyana
minyak kayu putih. Loh, kok gampang temen? Wong kula niki nggih mlaku sak mlaku niku beto niku Bapak Dalang. Iya. Nanging Gusti Nutra cangkaning jagat kanthi sarana madhep mantep ana ing ngarsaning Bapak Dalang. Loromu bakal waras. Matur gung panuwun Bapak Dalang. Kula tak adus Bapak Dalang, moro gage adusa ning sendang Tlaga Manik. Matur nuwun Bapak Dalang, kula nyuwun pamit. Yo, ati-ati aja keri. Kula nyuwun bantene. Sing ana gawanan sing ora ana aja ditakokake. Nggih, matur nuwun. Gong, ana gendruwo Gong. Ndi kae? Nggih. Bapak Dalang. Kowe sapa? Kula sing manggon teng Kretek niku Bapak Dalang. Kowe aja pisan-pisan ganggu gawe marang kulawargaku. Yen nganti kowe ganggu gawe marang kulawargaku aja takon dosa tak dadekake ndok pangampun-ampun. Duh, mboten. Mboten Bapak Dalang. Ning mbok inggiya menawi lewat wonten Kretek niku nggih nuwun sewu. Ngaturke salam. Salame dhewe-dhewe angsal. Assalamualaikum niku nggih pun sae. Om Swastiastu niku nggih sae. Hong ulun basuki langgeng niku nggih sae. Kabeh niku sae mboten enten sing ngawon. Iya. Yen to kaya mangkono. Elinga, eling den eling bejo benjane wong kang lali. Isih bejo wong kang eling kelawan waspada. Nggih mangestuaken dawuh. Kula kepengin adus lan nyuwun bantene Bapak Dalang adusa. Sing ana kawanan sing ora ana aja ditakokake. Kula nyuwun pamit Bapak Dalang, yo bali yo. Hey, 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 hey. Yeah, yeah. Hey, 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 hey. Pangan namu iwak mentah. Bek.
Gong, Apa? kowe ra roh, Gong. Apa? Kalau barisan semono kae, Gong. Lanang wadon ana sing katokan, ana sing ora katokan. Ana sing wis rupane macem-macem, Gong. Ya kuwi ning alam gaib. Tole kowe ngerti alam gaib iki apa? Ya ora ngerti. Oh, sing paring pangandika ya kiyaine. Kaya alam gaib kuwi alam sing urung tau diambah wong. Ning kono ana titahe Gusti, Dole. Ana ya, Mbok? Iya. Ana titahing Gusti. Ning kabeh kuwi mau sing murba masisa sing kawasa. Mulane sing ati-ati nggon urip. Wah iya. Bapak dalang. Bapak dalang. Bapak dalang, bapak dalang. Kowe arep menyang endi? Kula pengen adus Bapak dalang. Kula nyuwun berkate Bapak dalang, kula nyuwun bantene. Kula nyuwun bantene, kula kepengin adus. Iya murugake adusa. Banten sing ana gawanan sing ora ana aja ditakokake. Nggih matur nuwun Bapak dalang. Ayo para kanca, adus. Ayo. Wek. Pukulun nyuwun pangapunten ingkang agung sakwetawis sastra sampun kula pigunakaken kangge angratmala sukertaning para satriya ingkang anggung nampi sukerta saking Bathara.